Cengkuyung lawan sistem panjenenganipun Mas Imron IM Audio. Saya tahun saya tambah penak, muga-muga Mas IM, Mas Imron lancar anggone nyambut gawe. Allahumma amin. Iki uga di streaming. Nduk, di streaming lawan Malik Official. Malik Official. Bisa ditonton ning YouTube. Lah kok jare Mbak Nuri streaming apa Mbak Malik matane ini? Matane dhewe kuwi. Malik Official kok Malik matane. Seneni Pak Somad. Lah nggih yo ta, Mat. Iki Pak Asmara Santo uga rawuh. Lawan Pak Bambang Tambak Romo. Pak Bambang Tambak Romo ngirimi foto. Kurang rokoke Pak Bambang. Matur nuwun. Sadurunge Doorpress awake dhewe ngaturke ya kuwi mau pepunden. Utamane panjenenganipun Mbah Lurah, Pak Budi kelawan Mbah Lukito, Mbah Supardi, Mbah Jati Gembol, kelawan Pak Kamsir, monggo kula aturi tindak wonten sasana panggung paring doa lumantaran lagon. Monggo Mbah Lurah boten ngira-ngira hormat Mbah Supardi, Mbah Jati Gembol, kelawan Mbah Lukito, kelawan Pak Kamsir, monggo tindak wonten sasana panggung paring doa dumateng warga masyarakat Sumber Agung. Tindake Mbah Lurah Srepek Mataram Mas. Yo. Monggo Mbah Lurah, Mbah Jati Gembol, Mbah Mardi, Mbah Lukito, monggo Pak Kamsir, Pak RT. Rango tias matrenyo mawe sukarana atianan jasika gogore kayogya rasane kuat dokosi mangga baluna supo kemren sapa Mbah Wong Gimbal, pundi Mbah Wong Gimbal? Mundur. Oh inggih. Nah, monggo Mbah Lukito, Mbah Mbah Kamsir. Nah, menika Pak Kamsir. Nggih, saderengipun Mbah Dalang. Nggih. Menika Mbah Kamsir menika Pak RT ingkang paling sepuh. Oh ngaten. Nggih. Oh, ping pira-pira pirang tahun mawon sing didolot kalih RT ndanguk menika nggih Mbah Kamsir. Elok. Pramila kagem kita sedaya mugi-mugi Mbah Kamsir mangke saged nulari dumateng kita sedaya. Amin. Wis sepuh, cek sehat, cek ganteng. Amin. Nggih, monggo Mbah Kamsir lelagon dumateng kagem marga Sumber Agung kasun jenengan saged nyekar. Nggih. Wau panjenenganipun Mas Prih perwakilane kula panjenengan sing dateng DPR Ngawi sampun kundur nggih. Alian nggih. Sampun amargi kalau Mbah Lurah begal ngebel nggih mawon. Oh ngaten nggih. Nyuwun pangapunten. Nggih. Kripik gedang kripik telo. Nggih, kersanipun sedaya warga ing Tlatah Kedunggalar menika saged diratani kalih Mas Prih. Amin. Menawi Sekar Putih beda dapil. Beda dapil nggih. Nah, monggo Pak Kamsir ingkang mendaulat menika langsung dari pucuk pimpinan Desa Jati Gembol nggih menika Mbah Lurah Budi. Nah, mendaulat panjenengan. Nggih. Didampingi didampingi. Napa Mbah Kamsir alah mboten sanderdek kula pun mboten nyatek kok, Mbah. Nggih kena. Nggih. Alah mboten sangoten. Kalau diparingi Mbah Lurah. Lah jane
Alah ini iki apa yo penak. Wah, Ya Allah. Mbah Wo ugi mari